sing disake Mbak Tiwi. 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 Weh. Nggih menika pesinden alit. Iki anyar kangguku iki. Apa? Anyar kangguku. Ya ora wis kerep melu. Lah ya kowe kangguku kepethuk lagi wae. Lah ngene iki lho, iki ora kakean polah manut tok ngene iki. Ki ngonoan loro iki geger wae. Ayo, jenengku sapa, Dok? Ana Pertiwi. Ana Pertiwi. Nggih. Anu bocah ndi? Saking Temanggung. Temanggung kok Temanggung. Gongking yen gede wong ki cilik kok ya to. To. Temanggung. Nggih. Isih sekolah. Tasih. Eh. Wis duwe pacar apa durung? Dereng. Bojo. Dereng. Ada kesempatan iki. Duwe bojo apa? Wis bodol siji kok. Wis manak to? SMP. SMP. SMP iki oh sampun manak pisan. Oh, ya ora apa-apa. Nggih. Lho wis ora apa-apa piye? Lho apa ya diseneni manak pisan? Kowe mesti pikiranmu tekan didi kowe. Ya jelas kok wong ngono. Oh anak pisan, ya wis ora apa-apa ngono. Maksudku ki ya wis ora apa-apa, masih wis anak siji ya tetep nembang ngono lho. Oh iya, jare nembang ki. Samu men nderek langkung apa piye? Nembang ya, Dok, sayang. Inggih. Pasti anu apa? Apa? Lagune apa? Napa, Pak? Kadung Tresno. Kadung Tresno marang sing nyuwun iki saka PWKS Sabu tetep aktabe. Iya. Monggo. Sinawang datan boseni dung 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 napa kok dung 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 ora apa bocah kok ngelawui. Kok ngelawui? Nyenengke disawang nyenengke. Aku kan anggar kepethuk wong gingsul niki wis klepek-klepek pokoke. Wong gingsul iki tipene bocah sing setia. Napa nggih? Ha, lha kowe setia apa ora? Insyaallah. Amin. Nembang kok terus, Dok, sayang. Nggih. Angger aku bisa kelingan iki sinjenmu sing paling istimewa, duwe keistimewaan iki. Apa? Are nembang lali iki ya iki ta. Are apa? Agar nembang lali ya iki ya. Sinjenmu iki dia ciri khas. Agar nembang lali. Wah, wis iki angel kok iki. Ajake sapae nglairke iki sapa-sapa lali. Ha iya ya nembang iki konsentrasi nembang aja mikir njuk barang. Wong bagus lambene abang. Ki aku. Jenengan ping kok? Hah? Ping. Ayo abang mone ning bareng ketemplahan putih dadi ping. Iki sasmita kanggomu ping. Napa? Kowe njaluk ping pira? Lambene abang terus yo. Mati aku wes purun angger tresnaku mbok tampa. Oh,
Mbak.